Yo jagat dewa Bathara, yo jagat Mayastungkara, yo mangsukma ladluwe, muga ngayomana pringaning ingsun. Ora tumengkung nggih, putuku wong bagus, putuku wong sentosa dada lawan daune. Bratasena, aja kaget rasane atimu ya nggih. Ari kalungguhan dina samengko jeneng siradoh ndak awitrak sangsaya ndak reketake. Sotimbali sowengu marang ngabiyantara ana ing Pendopagung negara Wirata kene. Satemenipun eyang kepengin gendhu-gendhu rasa lawan jeneng Sira Huluk. Mangerti ya Bratasena? Wiwit dina samengko jeneng sira bakal tak paringake. Wujude bumi subur ing aran alas mertani ya wana marta minangka dadi leluring praja negara Ngastina. Sebab arep dikaya ngapa lan kepiye? Duryudana sakurawane wis lakon prungguhe krasa gumelar. Turta dasare Duryudana kakangmu wis kebacut jumeneng Narendra ana ing Purayagung praja negara Ngastina iki. Mul kang saka iku dina samengko Pandhawa lan Kurawa kabeh ayo padha rukun, ayo padha manunggal, aja ana sing padha bentak sirah. Ngimana yen to siramu kuwi mula padha tedhak turing Sang Begawan Wiyasa ing pretapan Sabarga. Iba kaya ngapa sureng jagat ing atase padha tedhak turing Sang Wiyasa. Monggo perkara bondo donya kang ora sepira ajine ndadekake tukar pedu wusana bisa nyangkake dumadining prang suci Bratayuda jaya pinanggun. Bratasena, dina samengko uga takeren sepira sing dadi ketrimaning uripmu. Babatana alas wana marta ya bumi mertani. Muga-muga sedya kang hayu mangya rahayu. Durga mendhak kala sirna tansah pinayungan dening kala cakra. Dage tindakno Bratasena.
Yayi Bratasena Pomo kaki padha diponeling mring pitutur hinon sira uga satriya arane kudu enteng jatmika ing budi roro kang sarta wasis roro kang sarta wasis samubarangipun yo jagat dewa Bathara yo jagat mangestungkara kuwatu mengkungger anakku wong sigit anakku wong gagah Bratasena kepiye paran pawartan yang gune jeneng sira kabiji marak mangayun katimbalan eyangmu ana ing praja negara Wiradangger Maradina samengko matur kang kongsi pratides apa ta wigantine jeneng sira kabiji mangayun kadangipun Kakang Yayi Bratasena Maraja Badina samengko matur kang kongsi pratides nggonmu kabiji marak mangayun ana ngarsane eyangmu Bagendra Raja Matswapati Raja Negara Wirata apa siap dinandhang klubutan Dimas yen to siap dinandhang klubutan dina samengko Maraja Kandha kang pratides pun Kakang sing bakal melu ngenteng-ngenteng ibot repotmu Yayi Bratasena sebab arep dikaya ngapa lan kepiye wis dadi sumpah prasetyan ning Kadang Pandhawa 5 paribasan mati siji mati kabeh mukti siji mukti kabeh maramo kang sok iku nggih Bratasena aja rikuh pekewuh ilang rasa durga langsung ngrending nggih Bratasena Babu Kondi apa pamarmane wektu dina samengko aku kabiji marak mangayun ana ngarsane Eyang Prabu Matswati babar pisan aku ora duweni keluputan lawan Kanjeng Eyang ning malah tiba kosok baline dina samengko aku diparingi bebungah wujude alas Wisamarta ya bumi mertani minangka kanggo kamulyanku lan sak sedulurku kabeh sebab arep dikaya ngapa lan kepiye dina samengko Duryudana kakangku wis kelakon jumeneng ratu ana ing negara Ngastina mula karepen ora ndadekake tukar padu ing antaraning padha-padha trasang Begawan Mayasa Pandhawa
diparingi wujuding alas mertani ya wisa marta kinarya mukti wibawa nyakrawati mbau bendha kena kanggo rukun anak putu canggah waren dawuh Kanjeng Hyang kuwi mangkono mula kang sapa iku Babrokondi dina samangkakun njaluk donga pamujimu tak jaluk pangestumu aku bakal mbababi alas Wisamarta ya bumi mertani Babrokondi kagyatri sang kapirangu rinangkul kenempet-kempet doseng retnaning bawana doseng retnaning bawana ya situ kang welang ati ya jagat dewa Bathara jagat mangestungkara ora temenggil Bratasena apa rasisip apa sing dadi tembungmu kuwi yen to jeneng sira mitungkes mestuti apa sing dadi dawuh ibumu kaya luwih prayoga wurungna wae sapa sing dadi setyamu yo awet palaporan pakabaran kang dina samengkung tampa Bratasena sejatine alas mertang niki kula papan gawat keliwat-liwat hangger wingi kepati-pati paribasan satomara satomati janmara janmati yo nggih kejaba kuwi Bratasena ana jroning alas Wisamarta kuwi mono akeh kewan galak kang karmangsa daginge janma manungsa nggih marmo kang saka iku wurung napa sing dadi setyamu nggih Bratasena kadangipun Kakang Yayi Werkudara ndak rasa apa sing dadi dawuh ibumu kuwi mono bener kejaba alas mertani iki mung kebak kewan galak kang karmangsa daging janma manungsa jroning alas Wisamarta kuwi mono akeh jin setan pripayangan engklek-engklek balongan tandak kang bisa nggodha marang sifat janma manungsa mula kang saka iku nggih dina samengko wurung napa sing dadi sedyamu ora usah siadi kumewet bakal mbabat wujuding alas Wisamarta ya bumi mertani sing baku ayuh Pandhawa 5 dina samengko padha manunggal wae pun Kakang Lila paribasan urip kekurangan saben dinane bakune para Pandhawa 5 kuwi mono maksih teguh yiwana slamet para Pandhawa 5 ora ana kang kecicil iku sing dadi kekudanganipun Kakang Bratasena Babrokondi piye ngene Bratasena ora kuateges aku ndadal apa sing dadi dawuh Kanjeng Ibu aku njur kelingan marang apa sing dadi dawuhe Kanjeng Hyang Begawan Matswawati ing pertapan Sabarga Kanjeng Hyang Rasiwiyasa nate mejang mulang marang aku dene surasaning kitab suci nalika jagat iki digelar sepisan Gusti nyipta manungsa kang sepisan ing aran Bapadan dukap wahyane mangsa kala makhluk-makhluk liyane kalebu bangsaning ijajil bangsa malaikat supaya kunduk hormat sujud mring Bapadan kinarya ngurmati yasaning Gusti wujud makhluk kang sampurna wujude ing nalika semana gandeng ijajil kuwi mono ndrewata adigang adigung sesongaran mula nalika semana ijajil ya bangsaning iblis batal apa sing dadi dawuh pangeran wekasan ijajil ditundung lunga saka kaswargan manjing ana ngalam donya ya ngalam adang sumpah ijajil mbok nganti kukuting jaman tetep bakal ndoro godhong marang sifat janma manungsa
kuwi wis dadi sumpah prasetyaning Ijajil Temanggono. Mula kang saka iku kanthi dongenge Eyang Wiya sing pertapan sabarga luwih cetha lamun derajate manungsa luwih dhuwur katimbang bangsaning iblis. Derajate manungsa luwih dhuwur katimbang bangsaning Ijajil. Mula aja padha gigrik, aja padha sekuton karo bangsaning iblis. Awit iku sejatine mungsuhe manungsa kang nyata nganti kukuting jaman. Mula kang saka iku rasane atiku babar pisan aku ora wedi, aku ora gigrik, aku ora miris entuk babat wujude ngalas mertani yo bumi Wonomarta. Awit derajate manungsa kelawan derajate bangsa alus isih dhuwur derajate manungsa. Mula kang sapa iku Babrukundi tak jaluk puja pangestumu dina samengku golilakno supaya aku budal menyang Wonomarta, supaya aku bisa gawe muktine sedulur kabeh para Pandhawa kaya mangkono Babrukundi. Kanjeng langit laplak katon lirgin sanging alis, lirgin sanging alis risang mawe gandrung sabarang kang kadulu. Kakang Semar kepiye kakang? Nyuwun pangapunten Gusti Ayu, menawi paduka nyuwun wawasan dumateng abdi kula pun Semar. Kados langkung prayogi dinten samangke putra paduka inggih menika pun satring satwarga kang kasiraden Bratasena niku mang pangestoni. Awit wiwit para madya ngantos dumugi wasana menapa dados aturipun ingkang putra menika panjenengan leres. Sejatosipun derajate manungsa niku luwih dhuwur katimbang makhluk liyane, katimbang bangsane malaikat, katimbang bangsane iblis, katimbang bangsane Ijajil. Mila bakal rugi ing tembe mburine yen to manungsa menika dedhepe sekuton karo bangsane iblis. Mila menawi paduka ndhat dumateng atur kula, ingkang putra menika mang pangestoni, ingkang putra menika badhe cancut gumregut babadi wujuding alas mertani nggih Wonomarta. Milanipun ancas gegayuhanipun ingkang putra pun Bratasena menika kedadipun jurung kanthi donga pangestu. Bakanipun monggo sarang-sarang donga muga-muga sedya kang hayu mangga rahayu. Durung Derna. Boncang kanjeng langit lap-lap katon lirgin sanging alis, risang mawe gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik. Yo Kyai Semar, yen pancen kaya mangkono ngene Bratasena dina samengku yen jeneng sira kepengin babat wujuding alas mertani ya bumi Wisamerta. Ora kang jadulipun ibu bakal jumurung marang apa sing dadi lekasmu ya ngene Bratasena. Semoga pun Kakang Yayi, pun Kakang dina samengko bakal bebantu marang apa sing dadi bot repoting siadi. Yen pancen kaya mangkono kepasang yoga kadujino Babrukundi aku njaluk pamit dina samengko uga lilangono aku bakal mandring ana alas Wonomarta ya bumi mertani Babrukundi.
Bima Bathara ya jagat mangestungkara Kira Bratasena iki ponibu aramba kapake teka dina samengko ponibu mbok junjung dhuwur kaya mangkene wong bagus Mara coba dana yang kira selak singunen ponibu yang kira Bratasena Babu Kundi lawase sangang sasi punjul 10 dina aku mbok gembol ana kandutanmu ning sing gedhe pangapuranmu Babu Kundi nganti sakmene gedheku aku dadi wong kudu aku dadi wong kang ora ngerti marang tata krama ora wanduh marang unggah-ungguh aku ora iso dodok aku ora iso basa karo Babu Kundi mula dina samengko mara coba sawangen jagatku iki jejeg apa daya yen to jagatku iki mono jejeg jagat laku bali mesti entuk gawe ning kosok baline yen to jagatku iki daya ya iki baktiku kang pungkasan upamaku mati dibadhok kewan galak dina samengko jaba tangisi aku titik adik-adikku para Pandhawa kabeh Babu Kundi ya Bratasena yen tak sareng jagatmu iki jejeg cahya memantrya dolanang tetela lamun jeneng sira bakal entuk gawe mulih ngayuda ya Bratasena mong wanti-wanti apa sing dadi gawe bumi kowe menang apa kalah aja sumbang ndak abriya nggih kelingono jiwane satriya kuwi mono jiwane satru kudu wani ngalah mergo wong ngalah kuwi mono luhur wakasane nggih kalah ora teges kalah ngalah kuwi mono ora teges kalah ngalah saka tembung bali mring ngalah sing tegese samubarang kuwi mono dipasrahke marang Gusti sing nyipta jagat mula aja gampang sumbang ke abriya nggih budhal tak pangestoni Bratasena